pancen ya siji ya. Yo ayu teh gede. Pas wae metu sing dhisik iku lah wis gede, cuman gak semono. Lah iki meteng telu apa dikaro ini. Bapak bul Bu bareng mbok saponi teleke kucing ngambune. Pak Jan jujungi pot iku mana re? Alah yo pot ndekne kembange ndekne iku. Template itu ngono. Asale nek kene, balik nek kono nek rene neh. Wah, udah pulang lur bakul sandangane. Napa terus ku ana dhewe on berarti awake mengane teh. Mekar apa? Mekar. Modele ku nganu dhewe. Kaya ana motive lek bolong-bolong ngono lho Andre. Andre kaya bolong-bolong ngono lho. Ora, ae suami. Baru kamu orang nyuruh. Ben rupain nyuruh. Aku online nih, Dek. Ini satu saja. Online ya.